ngandika Syekh Abdul Qadir Jailani lan mani suwiji masa duki sun anai jalan sama naisun lagi mengambangan dangu sartelan tarekat toh maka naisun miragi hingga sawarani malaikat angandika Muhyiddin ingkang barokah mangkana isun miragi liwat gumeterkang nala sigro isun nuya muli ing wesma tanah sarwito mulya isun jog-jog baling ibu manira ing bangun isun linggi saking ajri manira biasa